Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Rame jamaahnya gini-gini itu dikelola oleh manajemen. Ada masjid yang kelihatannya sepi, jamaahnya ya sedikit apa, tapi kadang-kadang diridhoni Allah. Kenapa? Karena masjid itu nggak menjadi problem sosial bagi komunitasnya. Saya beri contoh, ya. Masjid rame tentu baik, nggak perlu saya ceritakan. Karena masjid rame itu ya mesti baik. Masjid yang banyak jamaahnya tentu baik, itu nggak usah dibicarakan. Tapi ada beberapa masjid yang sepi, tapi Allah itu suka. Kenapa? Karena lembaga agama itu nggak boleh mengganggu sistem sosial. Jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Nabi. Yaitu banyak kan sahabat habis sholat duhur, ba'diyah di masjid, qobliyah di masjid. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum kuburan. Cung, nak apik aja mbok entek-entekno ning masjid. Omahmu ya bagai keapikan. Rumah kamu jangan jadikan kuburan. Jadi sholat sunatnya di masjid, ba'diyahnya di masjid. Pulang-pulang tanya, "Mah, makannya di mana?" Terus marah-marah karena kurang disediakan makanan. Kan lucu kan? Di masjid qobliyah, ba'diyah, pulang-pulang tanya apa? Makanan. Tersinggung lagi kalau belum disediakan. Akhirnya apa? Anak-anak kita yang kecil kenangan melihat bapaknya itu apa? Bapak itu orang yang kalau dari masjid tanya makanan dan marah kalau tidak kesampaian. Coba kalau kamu datang dari masjid sholat, kenangan anak kamu apa? Bapak itu orang yang kalau datang dari pergi sholat. Sehingga kenangan anak-anak kita ini melihat kita sholat sujud di rumah. Jika Nabi membahasakan apa? Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan, kasih jatah sholat. Sehingga ulama mengatakan jamaah itu paling baik itu di masjid untuk jamaah fardu. Untuk sholat sunat beberapa malah sebaiknya di rumah. Sehingga saya ini sebagai kiai ya sering bingung. Bingungnya kadang ada orang terlalu overacting, ingin masjidnya ruame sehat. Yang satu enggak. Saya ini sering dipamiti, ya saya akhirnya bingung. Bingungnya ya barokahnya ngalim itu bingung, kalau nggak ngalim malah nggak bingung. Karena ya sudah harus gitu. Sampai tak beritahu ya. Nabi awal ngendikan itu ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Semua tanah Allah itu hakikatnya masjid. Apalagi ini rumah kita. Anak kita biar menyaksikan saat kita sujud, saat kita baca Quran, saat kita ngaji. Kalau semua ini di masjid, kemudian Anda di rumah, taunya makanan, menuntut ngopi, menuntut kenangan di keluarga kita kurang baik. Makanya Nabi bahasakan apa? La taj'alu buyutakum kuburon. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan. Apalagi ada pepatah lagi, al ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Coba kalau kita ngajarin Quran di rumah, ya tentu masjid ya tetap ada kegiatan, tapi jangan sampai mematikan rumah. Sehingga kita sebagai ulama itu ada masjid rame ya seneng, ada masjid setengah rame ya nggak apa-apa, asal efeknya menyebar ke masyarakat. Jadi ramenya masjid ya baik, tidak rame kalau yang rame ibadah di rumah-rumah juga baik. Maka dulu zaman Nabi Musa malah istilahnya waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus sholat. Jadikan rumah kamu sebagai kiblat, sebagai tempat ibadah. Coba kenangannya Nabi kalau sholat malam itu di rumah apa di masjid? Di rumah, sehingga Aisyah punya kenangan sampai hatta waramat qadamahu, sehingga tangan kakinya Nabi bengkak. Dan Nabi alami saja. Kamu kira Nabi sholat punya kayak anak-anak sekarang kan yang kayak ada ruang sholat. Ternyata hanya dipasang sajadah sama tasbih, nggak pernah dipakai. Kalau Nabi enggak, yang dipakai Sayyidah Aisyah itu ya tempat sholat. Sehingga kata Aisyah, Nabi itu sholat di tempat tidur saya. Kalau Nabi sedang berdiri, kakiku tak selonjorkan. Kalau Nabi sujud, kakiku tak ingkretkan. Ya di tempat Sayyidah Aisyah tidur itu. Nabi sholat. Pas berdiri kan berdirinya Nabi lama, Aisyah selonjor. Pas Nabi mau sujud, kakinya diingkretkan. Segampang itu Nabi. Akhirnya apa? Kenangannya Aisyah sebagai istri itu doa-doa tahajud, doa-doa. Coba kalau Nabi tahajudnya di masjid, Sayyidah Aisyah tidak punya kenangan doa-doa apa? Tahajud. Sehingga kita harus ngikuti ngaji. Sehingga kalau nuruti teori ya, Sholat itu ibadah, sebaiknya kalau ibadah ya di tempat ibadah. Tidak seperti itu cara pandang. Kata Nabi, semua buminya Allah adalah saksi kita ketika ketemu Allah. Semakin saksi itu baik, banyak, maka semakin baik. Maka kalau sholat sunat, kesunatannya itu pindah-pindah tempat. Tapi ya jangan terlalu, habis di sini terus pakai mobil ke sana gitu. Iya, kalau pas di perempatan ada orang cantik, nggak jadi diterusin nanti. Tapi ini sama saya cerita ya. Jadi di antara mengkaji Quran itu mengkaji cara Allah membuat khitab. Dan yang kunci semua adalah Allah adalah zat sing otoritatif, malikul umuri kulliha, pengendali dari semua. Maka kalau nyifati Allah ya tetap yaghfiru liman yasya wa yu'adzibu man yasya. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih, niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Ini jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang muqorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Lah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sakmangke itu kaifiyah kados traweh. Wis, ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan, terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten? Oh, songo, lebih seru tuh. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ngono, cocok ora cocok. Mboten, iki kula terang. Nah, terawih itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Pokoke niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran mbok akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan dua rakaat dulu. Lalu pas dua rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir tiga rakaat itu, dua rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah dua rakaat sampai salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu kan? Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkau nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat tak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya rong rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik, tapi sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, wis ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah. Di sampean memang akal-akalan tengene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat itu mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun supaya nah imam salah ya malah salah, nak bener ya malah napa bener, tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu ngendikan Imam Syafi'i, harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat ku wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak ning waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak ngene lho. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Dadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho, ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama, oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa? Baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah, kabeh ulama sepakat kan? Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah, itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu napa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina iku mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mung turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat ku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramat Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak ki jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib, sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu, kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma, sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qa'i baitiha, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh? Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora roh sunah Nabi ku. Mulane yang boleh takok itu yang jenengan takok kok ngubang-ubang. Lah, makanya aku wong alim dadi bingung. Bingungnya iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti ini. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu apa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Kalau Anda orang soleh, kemudian anak Anda pamit mau sekolah di Jerman, pilihan Anda mengizinkan apa enggak? Karena potensi jadi fasik ya tinggi karena di tempat-tempat maksiat. Potensi berdakwah dari daerah yang untuk daerah yang tidak ada dainya menjadi ada. Itu mesti ulama itu berdebat. Misalnya punya anak pamit mau kembali atau keluarga. Yang satu cara berpikir optimis. Awal ada dai di beberapa negara Eropa itu ya barokahnya imigran, pekerja, mahasiswa. Dan semua itu bumi Allah, harus ada tasbih, harus ada tahmid. Dan itu harus dimulai dari kemauan atau mengizinkan anak asuh kita ke sana. Tapi di sisi yang lain potensi jadi fasik itu tinggi sekali. Wah, iman pas-pasan. Nah, hal-hal seperti ini itu pasti jadi perdebatan. Dan kita harus menjawab. Dan tadi kayaknya di semua Bahtsul Masail Pondok Salafiyah jawabnya PD semua, nggak ada ragu, nggak ada khilaf. Baguslah kalau PD. Meskipun nanti mungkin ada ulama lain yang cara berpikir apa? Berbeda. Sehingga ini saya cerita ya. Sehingga di kitab-kitab fikih, misalnya saya kok hidup di Bali sudah punya komunitas ngaji, itu kok saya pindah ke Sukorejo sini, banyak ulama yang mengatakan haram karena membiarkan bumi Allah yang sudah pernah ada orang yang sujud kemudian ditinggalkan kosong dan kemudian dikuasai orang yang tidak sujud, jadi dianggap itu pembiaran. Jadi banyak di kitab Qalyubi, syarahnya Mahalli, jika ada seorang muslim yang hidup di negara orang kafir, dia nyaman, tidak dapat teror, itu nggak boleh lagi pindah ke negara Islam yang sehat karena takutnya li'alla yastauliyal kafir tilkal buq'ah, supaya bumi itu tidak dikuasai orang kafir. Jadi ini hal-hal yang para fuqaha itu harus berdebat karena ini masalah-masalah furu'iyah. Sehingga mulai dulu ya banyak ulama yang, nyuwun sewu, berpolitik, mulai Wali Songo sampai sekarang, alhamdulillah yang minat banyak. Mungkin bedanya ikhlas sama tidaknya. Tapi kalau saya pernah dikeluhin utusan dari ya komunitas lah, komunitas Islam Indonesia itu, dulu itu ceritanya banyak yang dari Kamboja, dari, kalau dulu orang cerita itu orang Cempa. Itu setelah di Indonesia besar Wali Songo dan Brawijaya 5 itu sudah mulai oleng, itu singkat cerita mereka berpikir ingin bikin kerajaan apa? Islam di Demak Mintoro dengan raja pertama yaitu Raden Fatah, karena Raden Fatah ini putra Brawijaya. Padahal setelah jadi kerajaan ini, era cucu sudah konflik berebut kekuasaan. Akhirnya sampai jadi Jipang, jadi Jogja, jadi Solo, dan seterusnya. Tapi kata Mbah Mun itu tetap barokah kata. Karena orang Islam terus terbiasa mimpin. Keliru-keliru sithik, semoga orang Islam biasa mimpin. Sehingga zaman Mbah Hasyim ya sudah mimpin Masyumi, zaman Ki As'ad pengaruhnya besar, sampai sekarang Kiai Kiai pengaruhnya besar. Nah, barokahnya Kiai Kiai pengaruh besar ini sampai moral jadi ukuran. Misalnya sekarang ada calon bupati kok nggak sholat, itu pasti kalah. Jadi sholat itu jadi tolok ukur untuk calon apa? Bupati. Meskipun mungkin punya efek pura-pura sholat, tapi nggak apa-apa lah. Sing penting moral ini jadi ukuran. Sementara yang di Thailand, di Patani, itu karena dulu pelajarannya tasawuf, itu orang nggak ambisi mimpin dunia. Tahu-tahu dipimpin. Dan akhirnya, nyuwun sewu ya, saake Islam-Islam yang dulu terlalu tasawuf karena nggak punya pengalaman memimpin, akhirnya lazimnya konsekuensinya hanya dipimpin. Tapi Islam Indonesia beda, karena kulino mimpin itu akhirnya dari orang Islam biasa menjadi Islam yang sholat sampai Islam yang bisa ngaji, itu bisa mimpin negara. Tentu yang paling populer dimulai Gus Dur. Jadi ini sesuatu yang barokahnya ijtihad para kiai, sing penting Islam kulino mimpin. Sehingga di Indonesia itu barokahnya itu kebaikan itu jadi tolok ukur. Ada orang kok terkenal koruptor atau terkenal, nyuwun sewu, selingkuh atau terkenal apa, itu pasti tidak jadi. Karena moral itu menjadi tolok ukur. Dan itu adalah politik para kiai. Jadi ini saya cerita dan itu negara juga akhirnya untung karena seleksi agama sama negara itu sama, sama-sama kiai ya bilang negara harus dipimpin orang soleh, negara juga bilang seperti itu. Nah, ketokohan-ketokohan para beliau-beliau ini yang maulah bekerja sama dengan Umarok. Kita tahu dulu Pak Harto ya rawuh ke sini ketika Muktamar 84, rawuh ke Ki As'ad, ketika mau kembali ke Khittah juga dirembuk oleh ulama dan Umarok. Dan akhirnya ini menjadi negara yang alhamdulillah semoga selalu menuju baldatun thayyibatu wa rabbun apa? Ghafur. Nah, kemudian di sini saya tabarruk dengan Said Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya, Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya anak khataman itu ya rodok bodoni itu. Wes diwaca buanter, sing nyemak ya mau ndelok pojok tok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu gak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Said Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al Ataqoh Al Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, qila 1000 kali. Tadi berapa teman? 700-an 700 juta. 700 juta, ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sama tadi berapa? 800 800 juta. Juta. Wah, ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan Nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa wa ibnu Ukhtin Najasi. Wa qad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fis shalat aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk tujuh turunan tadi, untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk tujuh turunan cukup ya. Cukup. Untuk tujuh turunan. Ya sudah, susuk ini, sudah susuk ini. Waduh, ribet ini. Nah, ini tak cari pembenarannya, ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. وروى إبراهيم بن محمد الخياري في فوائده عن حذيفة مرفوعا من قرأ قل هو الله أحد ألف مرة فقد اشترى نفسه من الله. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan, jangan banyak-banyak. Nah, ini saya baca ya. وهذا العدد هو المعروف بعتاقة الصمدية. وقد نص جماعة من متأخري المالكية على استحباب عتاقة الصمدية وحضوا على قراءتها واستعمالها. منهم الشيخ عبد السلام الأسمر sak terusnya ini. Jadi كل هؤلاء استحبوا عتاقة الصمدية مع اعتراف بعضهم كالمسناوي بشدة ضعف حديثها اعتمادا على أن هذا من الفضائل التي يتساهل فيها فمن شاء يستعملها رجاء حصول ما فيها فلا بأس بذلك على شرط ألا يعتقد ثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يقع في الكذب عليه. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda, yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad SAW, karena kalau kamu atas namakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyaqqah pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk tujuh apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, "Ya Allah, semua itu bukan untuk saya, tapi untuk tujuh turunan. Tolong catat, ya Allah." Karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqoh somadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Sam, itu wasiatnya minta dibacakan 4000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca, anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. "Bapakmu, wong liya kok kon maca," kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Itu tidak ada di hadis أو kiai صالح يدعو له kata. Yang ada itu أو ولد apa? صالح. Jadi anaknya harus ikut. Kalau tidak ada usah, kata saya. Akhirnya anak itu wedi, "Nggih, Gus, nggih." Wah, akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendhet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya, anaknya mau mlebu metu, mau enggak manggakno tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan أو kiai صالح tapi أو ولد صالح. Ini bukan provokator, ini memang ya harus seperti itu. Nah, terus tentang tadi لا إله إلا الله yang didawuhkan Gus Azaim. لا إله إلا الله itu penting sekali, cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari فاعلم أنه لا إله إلا الله. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Makanya menurut madhab Syadzili, kamu disuruh baca لا إله إلا الله dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam madhab Syadziliyah itu لا إله إلا الله dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca لا إله إلا الله itu langsung يغفر له ما قد سلف. Sehingga لا إله إلا الله sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan لا إله إلا الله. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafadzkan لا إله إلا الله. Nah, Makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili, واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Seseorang sah di istighfar itu kalau melafatkan لا إله إلا الله. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Nggak sah karena belum melafatkan لا إله إلا الله. Makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili, واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Sehingga lafat ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursid cara berpikir lain. Ini kalimat thayyibah harus dibaca orang suci sehingga mendahulukan apa? Istighfar. Untuk supaya pas ngelafatkan kalimat thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadzili karena alasannya tadi, yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan لا إله إلا الله. Artinya لا إله إلا الله sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya فاعلم أنه لا إله إلا الله terus واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah, yaitu لا إله إلا الله, baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, saya ulang lagi, orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, لا إله إلا الله itu filosofinya itu نفي لألوهية غير الله وإثبات لألوهية الله وحده. Filosofi لا إله إلا الله itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah, itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa ini karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Allah itu Tuhan yang begitu fair. Untuk menjadi Tuhan, Allah mempersilahkan ada kualifikasi Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulane ngaji, mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Nah, ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, jebule mau golek akik ngono wae. Ngaji mbek wong urip. Ya, soal ono wali-wali mitos diulang mau mati urusane wali ora urusan, paham ya? Urusane ngaji mbek wong urip ngene iki, engko nak entuk ya didol, nak kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk wong apa? Hafid yo payu. Mubalig yo payu, perdukunan yo payu. Ya enak ning dunya ku enak, Pangeran uji apiane. Opo didol kena ning dunya. Allah karim. Mas. Kulo nak tahajud itu munajat mbek Pangeran, Gusti, jenengan cek apiane. Agama ku barang sakral, jenengan dol jenengan barno mawon sing ketol. Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkarane mangkel tenan cara kula. Oh, baik didol. Lho, jin ngono lho, perdukunan jin. Gerduwe didol iso. Ngono iki ono sing jaga. Kula nate wawancara mbek tukang jaga. Ngono iku piye? Iso nerangno, Den. Wah, seruwet pokoke dunya ku. Iya, iso didol gerdu. Gudel iso ya, gudel. Kontrak ya. Oh, iso kabeh dunya. Agama ya kena ya, padha kena, kabeh kena. Subhanallah. Repot. Ya, lah saiki jin balenen. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiai desa sing kriyat-kriyat. Tok tak tok tak tok. Ya. Nah, itu paling angel ning ulumul Quran. Apakah lafat itu ismiyah, apa lafat itu wasfiyah? Nah, kita-kita sebagai orang yang nekuni Quran. Maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kowe barang sing jalalan-jalalan gawa sawi. Jalan. Lho, kula rak sering diskusi mulai, nyuwun sewu, Mbah Mun anggere diskusi tafsir ya kalian kula. Anggere ngendikan tafsir sering ya. Kalau kula didudono tafsir beliau sing aneh-aneh. Bukan apa-apa, kita sing pantes dijak bakas, mboten perkara pilih-pilih murid itu mboten. Misalnya bakas kowe apal mabadik. Terus piye ngawitine bakas ku kondi wong Quran rapal, takoki hadis ora apal. Apa lo apa jal jalut kan ora ono hubungane. Ambek diskusi ilmu apa? Tafsir. Gak nyambung. Ya tak terang no. Nah, إنس juga sama. Insun itu orang yang potensi lupa. Kelalinan jenenge insun. Nah, sekarang syaiton itu mutamarrid, syato atau syatona, ada yang bilang syatona, ada yang bilang syato. Nah, syato berarti nunnya zaidah, kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin yusamma syaitonan. Mulane iku sing ngaji Jalalain iki iso wae setan kabeh. Ketika kowe mutamarrid ala Allah, gugat Pangeran. Kenapa, Gusti, ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali, kula kok tetep wis melarat, ora habib, wis melarat, ora kiai? Ah. Penggugatan terus pada Allah jenenge ya setan. Nah, disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jinni, setan setan manusa dhewe. Fakullu mutamarridin ala Allah yusamma syaitonan. Jika kena muni a'udzubillah minasyaitonir rajim, asline ya a'udzubillah min syarri nafsi. Lah, karena mutamarrid. Nah, nyebut mulane disebut syayatinal insi. Tapi ketika setan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya, kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita-kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah. Tapi masalahnya kata setan tau digo Pangeran makna wasfiyah. Mesti kowe mlebu. Nah, itu disebut syayatinal insi wal jinni. Setan-setan manusa lan setan-setan jin. Semangatnya apa? Setane jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Melarat-melarate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno, sing untung ndekne, agama ora untung. Lah, kok untung dia mau ilmu rong ayat itu dienggo ngalor itu mulai nyai nganti mati. Mulai nyai nganti mati. Lah, nang ini 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenal ayat loro itu. Jadi itu kan repot. Jadi lah iku sing angel. Tidak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ini. Ya, tapi akhirnya ya bingung, ora bingungnya barokah wong duwe insting, duwe nurani. Ya lalu ya iso, kaya ngene iki sing ngaji-ngaji ini kan aslinya ya ndak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Terus disimbol pokoknya Islam ngongkon apik ninggal elek. Ya wis, iku bener. Wis ora usah tok titi, pokoke Islam ngongkon apik ninggal elek. Wis gak penting, mau iki wasfiyah tak ismiyah ora penting. Gak penting. Nah, saya kira mubalig, gak balik nih mubalig. Dhisik kata mubalig itu sakral. Mergo mubalig orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalig bisa keren, nabi mubalig. Nabi ngendikan ala hal ballaghtu. Aku wis nyampekno. Balighu anni walau ayah. Tapi saiki mubalig itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikei panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikei panggung. Ngenteni disebut Sohibul Fadilah wal Karom. Dhisik ku yo ora, anggere wong kangen Pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekele. Saiki mau apa mulang yang ngenteni yo gak panggung. Panggung ora pas gremeng. Son sito merah pas yo gremeng. MC ini salah nyebut Sohibul Musibah, ngamuk. Gak misalnya MC ini rapati ayu kan gremeng gak misalnya. Gak menarik, baliknya kelakuan ngono. Jadi itu ada pergeseran nama. Iku wak tunggale koyok riyen Salafi. Kulo jek emot pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah, saiki kiai-kiai mbok muni oh, Salafi mantul. Mergo maknanya sudah bergeser. Isi al-Ma'had as-Salafi yo keren. Saiki muni Salafi yo. Haula iku napa? Ya ora usah diterang pokoke haula iku. Ora usah diterus. Nah, itu yang repot. Lah, kita-kita ini kan neliti ya. Mulane kula nu sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zaman. Justru itu bapak dorong saya tidak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam itu fanatik, putrane yai kudu koyo Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu koyo Mbah Arwani. Padahal beliau-beliau malah yang pesen, kowe iku ngadepi zaman sing ora koyo zamanku. Mulane kowe ya aja koyo aku. Semangatnya sama, tentu al-maksudul a'zam sama, sama-sama mulang umat Kanjeng Nabi. Tapi tetap modelnya kan beda. Wong zaman. Kowe lah misale wis ah ngene iki lho sing seneng kula. Dhisik wong seneng kiai ya nggo gula, mulane dhisik istilah wah kiai gulane akeh. Waktu dhisik ku kager kiai iki istilah wah gula. Toha pidato pakai gula gremeng gak kira-kira? Apa ya? Oh iya. Mesti gremeng. Musrah zaman ini kan. Dhisik jenenge pidato ning desa-desa digani pitik, bebek, telo, wedhus ya. Gedang ya. Jajal Toha gani ngono. Jadi itu perubahan. Nah, sing paling parah iku ning fikih. Dhisik iku makruh iku fauqal haram. Jenenge makruh iku. Dadi yang ngene wa yukrahu al kufru wa zina ngono takbir dhisik. Wa yukrahu al kufru. Mergo maknane makruh dibenci Allah. Ya berarti kafir itu ya makruh. Mulane Allah ngistilahno ijek wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wah, tapi ning fikih saiki makruh dunal haram, apa? Jadi haram itu ekstrim, makruh itu di bawahnya. Kayak rokok itu jenenge makruh. Tapi pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Ya wes, iya, beda bedung piye, iku istilah. Mana kalau dari sekian kenangan kula mbek Basal Mahfud ngendikan al kiai ismun lil alim al allamah lahu akhlak. Jadi, bahasa Arab yo ngendikan. Dhisik kiai iku ismun likulli alimin allamah lahu akhlak. Jadi. Tapi kiai sekarang iku angger wong pidato jenenge kiai. La makna lah iku ora ono maknane. Wis pokoke angger wong ngono iku rai niku jenenge kiai. Dhisik gak, kiai itu nunggu sekian status. Andene alim allamah cek lahu akhlak kata. Lahu akhlak ora doyan dhuwit, aku angel nemen nerang. Ora pati kedonyan. Angel temen nerang lahu akhlak tuh. Lan kula ngaji wae, mulan kula ora seneng sowanan. Ora kok sok-sokan ikhlas. Ku wajib. Ruwet. Ya soalnya kita ndak 100.000 jaluk swarga. Mbok sing nyalami 1 juta njaluk dadi bupati ku cek larang, jaluk aneh ku cek. Reno-reno. Ora iso salam tempel ngaku dulur ruwet. Lagune apal. Ngaku nyai wis pengalaman bela lagu-lagu. Ngaku-ngaku. Ah, semoga saiki ngaji titik apa? Oh, ruwet. Nah. Keluarga besar ya. Nah, jadi eling-eling. Lafat-lafat sing ning Quran iku ana wasfiyah, ana napa ismiyah, dan itu ndak pernah. Nah, Quran juga sama. Quran min haitsu innahu makruh iku darani Quran. Mergo makruh dibaca. Wa min haitsu innahu maktub memang ditulis disebut Hamim wal kitabil mubin. Wa min haitsu innahu fariqun bainal haqqi wa bainal batil. Quran itu misalkan hak dan batil. Summiya furqonan dikatakan apa? Nah, karena furqon itu secara wasfiyah itu pemisah hak dan batil, maka Taurat juga namanya furqon. Dan disebut walaqad ataina Musa wa Harunal furqon. Ora kok furqon Quran kayak kita 30 juz, tapi Musa lan Harun tak kei furqon. Iku al farik bainal haqqi wa bainal batil. Ya maksudnya tak kei Taurat. Iku berarti makna apa? Wasfiyah. Ana kayak kudu sing syukur tau ngaji gini, ben waras sithik-sithik ya. Ora men jajane roh raimu swarga, ngrungokno majelismu swarga. Oke, ini dhewe ora jelas swarga. Ojo ngono, ngiyai ku ojo ngono. Ayo ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Mergo lah itu yang jadi kalau nerangno detail sekaligus nekan lah, nekan. Wong sing nekuni Quran ora usah kecangkeman. Ngaji Quran iku angel. Kita kudu apal qawaid. Kula nganti sakniki sampai lali mbok khatam iku maca qawaid asase Sayyid Muhammad tentang ulumul Quran. Saya maca Itqon, maca Al-Burhan. Saya gada kenangan panjang dari Mbah Mun, dari bapak, dari orang-orang ahli Quran. Saya kanjanan Profesor Kures, Pak Said Akil Munawar, banyak teman-teman yang iku mawon koyo ijek kurang, ijek ngalami kasar. Nah, gue mau gue terjemah ruwet. Tapi ya kula yang ngergani, seneng ning Quran tak regani, tapi ora usah fatwa, ya seneng tok wae, ora usah fatwa. Makome makom seneng aja makom fatwa. Ya senenge kudu regani. Nah, di bangku ya malah ya ora paham ya ora gowo terjemah, malah ape gowo apa. Nggo. Eling-eling, ya itu paling angel ning ulumul Quran. Nah, kamu tidak bisa terus mentang-mentang kamu suka ismiyah mesti ismiyah enggak. Buktinya Nabi Musa Allah ngistilahno ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. Padahal kita bilang Furqan identik dengan Quran. Tapi nyatanya Musa dan Harun disebut dikasih Furqan. Nah, Injil juga sama, Ki Mansur. Pernah dalam sebuah hadis, hadis sahih. Ketika Allah nyifati هذه الأمة, napa هذه الأمة. Iku Allah ngendikane, di antara yang dingendikane kan Nabi Muhammad, terus dipuji-puji Pangeran gini-gini. Di antara umatnya dipuji أناجيلهم في صدورهم. Apa? أناجيلهم في صدورهم. Mulane umat Nabi tenan kudune aku, kudune Ki Mansur ngapal-apal Quran. Di antara khase هذه الأمة iku أناجيلهم في صدورهم. Qur'ane iku ning atine. Iki ra niat ngenyek, cerita wae. Dadi normale umat Nabi sing mendapat status resmi iku sing atine iku apal Quran, ana Qur'ane. Normal, maksudnya itu bener-bener normal, itu bener normal ya, kalau jadi umat Nabi normal mal ya. Tapi kowe kan ahli balaghah. Lah, tapi kok lu Quran, Gus? Wal asli ge Quran. Dan niku kula apal. Wes, alhamdulillah wis saune. Tapi ngono iku tetep mukhtalaf alaih. Maksudnya sing mesti disepakati ya sing apal 30 juz. Sesuai kali. Tapi yo sik ya ora usah diterusno. Sok ngono. Aslinya ngono. Nah, soalnya ngono wis. Jadi termasuk خاصية هذه الأمة iku أناجيلهم في صدور. Iku pancen aneh tenan, Quran pancen aneh. Kayak ngapal Quran, Quran lho, Quran sak lembar ora iso hafal. Mau sak lembar. Quran 30 juz. Wah, diwaca war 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 war. Khatam. Ono sing saking larise sedina pindho gimana sore. Bolomu sedina dhisik pindho. Lho, dia mau akeh. Niku, Mas, aku saiki laris sedina pindho. Tapi sayang, Mas, wong desa kabeh sithik ya. Senenge nek sing ngundang wong belah. Mergo luwih apa? Akeh. Ya ono rai niku ya ono wong akeh. Ya konser ya. Ya jadi أناجيلهم. Jadi artinya فكل من القرآن والتوراة والإنجيل iku iso menempati. Jadi ينزل كل واحد منه منزلة الآخر. Jadi mergo kabeh di semangat kita buah, napa di semangat. Jadi saling bisa diganti. Mesti bisa diganti mergo istilah itu kadang podo-podo dengan makna الفارق, no? الفارق. Ya tak baleni ya. سمي قرآنا لأنه مقروء. ومكتوبا لأنه مكتوب, memang ditulis. Terus Quran diarani meneh disebut ayat. بل هو آيات بينات في صدور. Saiki jin yang ngono. Diarani jin mergo ora ketok. Angger ra ketok ya jenenge. Nah, mulane ana إلا إبليس كان من الجن. Dadi nek maknane ya كان ana sapa iblis iku من الجن setengah sangking makhluk sing ora kena didelok. Aja mbok maknani jin sing ismiyah. Nah, mbok maknani ismiyah ora repot, إلا إبليس kecuali iblis, padahal iblis itu master sing paling awal. كان ana sapa iblis من الجن turunan jin, kan jadi paradok kan? Saiki jin mbek iblis tuwa ndi? Tuwa iblis. Nah, iku pentingnya ngaji. Jadi kowe roh mana yang Allah ngendikan itu ismiyah, mana yang ngendikan wasfiyah. Nah, kayak Tuhan mubalig, itu jelas wasfiyah. Pokoknya yang beruang pahpo nyampe no agamane Pangeran jenenge mubalig. Wasfiyah. Nah, mana ismiyah dhisik, mubalig ku wong top. Wong top wis. من بلغ عن الله. Ora butuh panggung. Ya kaya kiai-kiai alim dhisik. Kaya sinten, Saiban Ar-Ra'i, dik nangon wedhus. Yang wedhus tenan, tapi sing dialimno ndekne iku akeh angon wedhus, kancane do ngaji. Hatta Imam Syafi'i nak iskal iku marani Saiban Ar-Ra'i. Diskusi. Kok gelem? Boleh saya kira gelem. Eh, ngomong nerangno hukum ngenteni panggung. Miki api MC ini kudu muni صاحب الفضيلة والسعادة والكرامة. Aduh, masya Allah. Tapi ku yo mubalig, tapi ku bawa wasfiyah, bawa ismiyah. Baik. Tapi kalau suwun, siapapun yang sedang jadi mubalig wasfiyah, itu rubah oh sithik-sithik ke ismiyah. Ya wis, makanya maksudnya ya ning panggung ya pidato, tapi ning omah ya mulang. Jadi fair, ora takoki Pangeran. Takoki Pangeran, kuwi pidato ngene-ngene. Kula tapi temu omah nggih mulang, Gusti, ning sawah nggih mulang, ketemu ning dalan nggih. Ora kok mulang ngenteni ono panggung. Mboten ngritik, wis pancen ngelingno ben kersane kabeh diridani Allah Subhanahu wa taala. Yo kudu golek ridane Pangeran. Gelem ra gelem. Dah dong nggih. Dadi mbon. Lah, sekarang jin yang di sini itu jelas ismiyah yang sekarang dibahas. Yang sekarang kita bahas itu jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang methuki Kanjeng Nabi. Lah, ini di sini jelas ismiyah, nama? Karena mbok arani jin ini kena wong dia ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham ya? Ya sudah, ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoknya ngono iku. Nah, terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tau ngaji usul fikih, dadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau mondok bareng. Ono yo ana sing NU macem-macem, ono sing Muhammadiyah macem-macem. Mboten, iki kula terang ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Ini rungokno mawon. Kira ora paham lah pokoke rungokno. Kanjeng Nabi tau dipethuki jin. Iki ketok nak jin yo ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya jin sing iki sing. Ya, dadi ono iki cerita-cerita ning kitab ki ngandel ya kena ora ya kena ngono ae. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Kowe duka ya ora nambah mulyane. Wong ora penting apa? Nabi pas di Madinah, كنت عند النبي وهو بظاهر المدينة, di depan umum. إذ أقبل شيخ يتوكأ على عكازه. فقال النبي إنها لمشية جني. Jadi Nabi ketika roh mlakune nggih Mansur muni iki mlakune apa? Jin. Niki teng niku nggih Mansur, teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Mbok golek dhewe ning syarah iki tentang masih tentang jin. Tapi tak wacakno ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa. Engko laline ora apa-apa, biasa. Sesuai rencana Tuhan الإنسان محل الخطأ. Manusia. فقال النبي إنها لنغمة جن. فقال الشيخ أجل يا رسول الله. فقال له النبي من أي الجن أنت? Kowe jin kelompok endi? Terus قال يا رسول إني هام بن هيم بن لاتس بن إبليس. Jadi generasi kepiro? فقال له النبي لا أرى بينك وبين إبليس إلا أبوين lho. Kowe tok iblis mau kacek wong loro tok. Jadi lucu jadi. Wah, keren, maksudnya keren itu tua banget kan. قال أجل يا رسول الله. فقال له النبي كم أتى عليك من العمر? قال أكلت عمر الدنيا إلا القليل. كنت حين قتل هابيل غلاما. Zaman Habil dipateni kula pun ngertos. Kula roh agama didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dene cerita, terus di antara kegiatan itu وأورش بين الأنام. Kulo niku tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gawe gaduh, gawe onar ya, gawe onar. فقال النبي بئس العمل. Kayak kelakuan cara بئس. Ya rungokno sing pakar-pakar jin rungokno. Ya niki tiap Futuhat Ilahiyah ya tentang ayat niki tentang. Ora mbok golek ini kitab ora ono nyalano. Gus, kok piye ngono ora ono. Kula nak mulang sampeyan tak ilingi bapak. Bapak niku sewayangi pol umat terus. Nek ana wong awam terus warung terus mecingkrang ra duwe dhuwit, bapak seneng. Lah ya wis kiai gede kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya. Mecingkrang ning warung ambek rokokan. Ijek ngenteni nomor jare wong. Bar iku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon toh, ngenteni bis malam liwat ya. Nang iso dijawab. Wong kok mulyane kok. Ngalah-ngalah kiai. Wis melarat ra duwe dhuwit, sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane. Terus bapak, ngono kuwi umat Kanjeng Nabi ya. Ah, muga-muga tuane tobat. Saiki gak tobat, saiki do tobat ora ngaji aku dhisik bapak sing loro itu. Iki to SD SD. Nate lho, Gus. Wis saniki pun bot. Wis tobat mergo ora ono. Perkara SD SD wis tutup, ora kok perkara. Wis. Sesumat sing kumat wis. بئس العمل, dawuh Nabi wa بئس. فقال يا رسول الله, iki wis Islam. دعني من العتاب, ono من العتاب. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno, pun kamu dibakas. Dadi nak jin yo karo elingno Nabi. Nah, فإني ممن آمن مع نوح. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula iman. وعاتبت في دعوته. Iku kan nunjukne dia usul fikih. Ketika Nabi Nuh muni رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Jenengan Nabi model apa enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi. Lha berarti ra iso ngaji. Mulane وعاتبته على الدم kula ora cocok ambek metodene Nabi, keren. Terus فبكى وأبكاني. Akhirnya padha nang iya wis getun wis. Dadi lucu kan? Kayak iki cerita ya ora usah. Jadi mau gue nak dadi kiai, bebo ora kok kitab iki sawangane kenal jin iku. Wah. Terus ana wong keblondrok nganggep kowe iku wong kondang. Terus untuk orderan. Ya alhamdulillah no. Mbon aku kula niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat pun sak. Kula niku wis pun munajat mbek Pangeran. Wis ilmu ku ditolak ke Arab boleh ya. Sing penting umat Nabi, sing penting aja digo kumat apa. Jadi jelas ya. Jadi zaman itu Nabi Nuh mau dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi no. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga maksud cara Jawa ya رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. وقال والله إني لمن النادمين. Ini nunjukno melane syariat Nabi Nuh iku mansukhoh ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak getun. Ya terus diriku cerita. Gak usah debat mbek kula, dekne nangis terus dekne ngaku. Aku dhewe getun. Ben sing dakwah ngedol iku ya muni ngono ha, getun. Apa ya? Getun. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku ya getun. Tapi orang ngedol ya getun kok ora suka-suka. Dadi sing ikhlas ya getun kok ngene-ngene wae. Dilewati. Getun ndi ge Mansur, sing ikhlas sampe sing ngedol ya? Getun ndi? Lho aku ikhlas makmur. Ojo, ojo contohnya aja aku. Loh, nak wong keramat ya ikhlas lah kan tetap makmur ya. Sing latihan-latihan ya. Sing latihan ikhlas kan malah jebres-jebres sampe Pangeran kan. Diuji sih oh. Diuji terus getun ikhlas terus overacting biasanya. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Getun dia Mas, wong ikhlas mbek wong ngedol aku. Nak ning akhiratnya jelas getun sing ngedol lah, wis jelas lah. Akhirat loh, akhirat loh. Getun di getun. Sing adol, Gus. Wong ngedol ya? Ijma ya? Ya, sembah lah aku ora ngomong. Rara rara. Ya ini mau cerita, ini tentang kitab. Sama ora usah takok yo hadis sahih ta ora. Sing penting dibener ulama kowe kecangkeman temen. Yang jelas, mulane dekne seneng Ki Mansur mbek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون cocok. Kula menangi Nabi Nuh, kula kritik carane dakwah habisi-habisi kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab والله إني لمن النادمين. Aku dhewe getun jin. Dadi soal hasil ya lucu debat. Ini cerita. Terus ini cerita tentang kitab. ولقيت إبراهيم وآمنت به وكنت بينه وبين الأرض إذ رمي في المنجنيق وكنت معه في النار. Ketika Nabi Ibrahim diuncalno ning geni, kula sing nampani. Sing ngancani, sing nampani ini kan gak kepanas dong, materine bodoh. Tenang aja jare. Mulane cocok di murid jin, yang kok nak dicemplungno geni ya iku ono apa? Tampani. Nak ra duwe kon golek napa jadi terkenal iki. Gak mas lah. Mas ya? Iki lho mantan-mantan. Pokoknya dina iki eling-eling tanggale hari ngaji apa jin. Ya kan kenale perkara ngaji Jalalain ra apa. Terus وكنت مع يوسف إذ ألقي في غيابة الجب في الجب. فسبقته إلى قعره. Jadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoknya wong apik lah den. Mulane pas mboten jenenge sembrono bareng dekne dia amuk Nabi Muhammad kan godhekne penggaweane adu-adu. Terus diloroi be Nabi, kelakuan kok ngono. Sele Nabi ojo delok saraku tok, aku ya prestasi. Oh, ono izin iki. Andene takoki lagi saiki kegiatan apa? Kula tukang adu-adu. Nabi ngendikan بئس العمل. Kelakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok salahku tok, delokno apikku terus dia cerita apike. Berarti kena nyebut APM terus ya rodok kaya iki. Rada rada rada. Kecuali makom wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa nafsi. Jadi ning Quran ono باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Oh, wong oleh nyebut kelebihannya awake. Asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni piye وأوتينا من كل شيء. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen jadi menteri ketahanan pangan muni اجعلني على خزائن الأرض. Ini إني حفيظ عليم. Aku iku kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihane nak pancen layak. Jadi Kiai Mansur kudu ngomong, apa laku ya fasih aku dibangun iku. Nah, nek ora ngono malah wong liya ngaji sing ora fasih. Jadi ya kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya. Apa ya kaya ngaku, aku asli Al Jufri. Nah, ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah, ana sing iddia ora ngerti tafsir, tapi aja krana حظ النفس mau mengembalikan pada suatu sing hak, apa sesuatu sing apa hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku keapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling Nabi Yusuf muni إني حفيظ عليم. Semua nabi muni ngendikan إني لكم ناصح أمين. Nah, Nabi Sulaiman malah sing ya وأوتينا من كل. Apa dunya sing duwe? Aku duwe kabeh. Bojoe kabare piro? Wah, ketemu lagi. Iki do penghayal kabeh. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. Iku ya oleh wong mukrul ngono ya oleh, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa muni aku mubalig tok. Panggung di sing ora tau tak idak-idak. Tahun ini. Sauni-uni mau kan. Negara di tau tok gitu. Wah. Endi? Bojoku bapak. Wani ya ngomong ning speaker. Oh, bojone toh krungu perkara. Usah uyal. Takok dia. Terus lama. Ya saat terusnya ya terus walhasil terus Dene ketemu sekian nabi ولقيت عيسى بن مريم, terakhir nabi kan Isa bin Maryam, terakhir dibanding wong iki berarti nabi terakhir penuh Isa. Terus terakhir, paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah, ketika Nabi Isa ketemu mending ini فقال لي إن لقيت محمدا فاقرأ عليه السلام. Kena ketemu Nabi Muhammad engkok salamku ya. Jadi titip salam wis kunane kuno. قال أنس فقال النبي وعليك السلام. Terus يا هام ما حاجتك, Ham jenenge jin mau. قال إن موسى علمني التوراة وإن عيسى علمني الإنجيل فعلمني القرآن. Ternyata dia niat ngaji. Ngeten no, zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan kedah jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu, iku kegiatan iku. Jadi ya aja ngaji tapi aja kon saleh nemen. Ya kaya Toha ya kon nyampe agama tapi aja kon ikhlas. Kon ikhlas ya tuntas ya. Maksudnya ikhlaslah di luar pidato, pas pidato yo profesi berjalan. Kulo nak maca hadis yo, sifatnya Nabi قليل المؤونة, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji wis ngene iki dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep ngene terus ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Ya, tapi hadis itu hadis syiar dene. Orang aku hadis sing iku apa? Syiar. Syiar iku rame apa? Rame iku ya rame iku butuh biaya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ono golek-golekno isih ono. Terus قال أنس فعلمه النبي سورة الواقعة وعم يتساءلون وإذا الشمس كورت وقل يا أيها الكافرون وسورة الإخلاص والمعوذتين. Jadi nek apalem Quran mbek mu iki tok, berarti padha ambek. Ayo baleni Waqiah ayo. عم يتساءلون. إذا الشمس كورت قل يا أيها الكافرون. Nah, saiki Ikhlas apal? Apal. Berarti mirip Muawwidzatain. Mulane apalane ditambahi ben manusa sak dhuwure. Sin. Napas iki berarti persis. Sin. Paham? Kulo nu bolak-balik diceritani keluarga, ki saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak. Menyen kathah sing ketemu alam-alam jin. Kulo nggih kathah lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak, cara secara politik ku jaga jarak. Iku mau cerita kaya cerita kramate Mbah Mutamakin, guys. Riyen haji diterno ngeten-ngeten terus mulai sesuai cerita diceblok nopo piye terus di rumah iwak meladang ini sampai kulo sak keluarga mriki ra oleh mangan ikan tertentu, jadi dhisik sing nulungi sinten Mbah Mutamakin. Kulo nu gadah kenangan nggih, Mansur. Kulo kan ngaji fikih teng Sarang nggih, pancen tenanan kulo ngaji. Dan jarang mangan iwak nih. Ini sejarah jarang lucu-lucunan fikih mau. Barang halal. Lha niku ya sregep, wah, sembrono fikih. Tapi kalau sedari awal tak kok buyut-buyut, penaware opo, penaware diwarai. Kowe nak kadung itu maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan saking fanatik kula fikih, angger halal ya halal ae, ora usah diakibat apa. Tetep oh, gak masuk akal kok gini. Tapi kan kula kan wong pinter lah, jadi sak penaware tak pelajar. Lha niku nyata, kula ujian nyata nih. Lah kok takok wong isin, maksudnya iku kan iku urusanku بيني وبين أصولي ya mbah-mbahku ya. Akhirnya tak waca sesuai protap. Juga ora kena maksud bareng sesuai protap coba deh kok penak banget. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kalau bangga, bangga tenan kan kalau kan tulisan nasab kadang kan mau ning tulisan tok. Nah, kalau turunan Mbah Mutamakin kadang kan mau tulisan tok. Berarti ini nyata. Terdaftar ada apa? Iya maksud, ya uji cobanya itu nyata. Ya jadi kalau nu ya kesumun lami lah pireng. Mbah di antara ya, tapi gak nasab Jawa, masih nasab Jawa gak lewat putri, lewat topo kan boten nasab sing fanatik lajur nopo lanang ya, nasab Jawa lah nasab. Jadi kalau kita nanti balik lo jajal, jajal, jajal keliru. Tapi tak warai ya, nak kayak jajal gue sak penawari lo, aja jajal tok. Iya, wah, nak gue penawari. Ya lek penawar. Jadi kadang-kadang yo, lah iku yo seputar alam jin ku teng buyut-buyut ceritane semua jin ngene-ngene suwe cerita-cerita ngoten. Ya ada beberapa dzurriyyah sing nekuni niku, ya alhamdulillah dadi derajate. Ya matur nuwun mbek Pangeran. Ono sing ya semacam-macam. Tapi kowe sing penting dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir beda-beda, apa نفرا من الجن itu ketemu ببطن نخل ketika Nabi dari Nabi Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin. Sehingga mereka harus ke Kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa jek urip nggih Mansur, monggo nak difatihai. Ngene, dirayu ngene. Jenengan nanti kula bahas pas ngaos teng Jalalain, Gus Baha. Lho, itu kehormatan loh, jenengan dibahas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Engko insyaallah dipethuki ya. Wah, dipethuki terus dielingno. Oh, dalah dalah. Lha kowe muni دعني من الإتابة. Dan kowe aja menyolah. Kowe ora roh rasane zaman kiai zaman akhir. Wah, agak terus. Iya, gentenan kayak Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya, wis roh to jin iki sing versi Quran, versi hadis. Lah saiki jin versi khayalan dhewe-dhewe ku urusan dhewe. Dhewe. Aku gak melok. Melok melok. Oh, nggih Mansur, sing santri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter mlayu. Aku kan nate diwedeni dukun ora perkara ngalim ku mangkel. Aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan, mbek dukune ora wedi, bareng tak tiliki jine wedi. Jare dianggap aku luwih top di wah, mateno wah. Darani sama-sama Jalalain nak kena lho dianggap Gus Baha ujine wedi, wah sembrono. Aduh. Lho ngono ya didol. Ah sing gedol akeh gak nih. Aduh, sabar, sabar. Wah, kayak sing ngedol ini. Ya payu ya. Payu. Allah Karim. Kulo iku tenan nggih Mas, cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpek. Wis bapak digenteng kabeh. Kula di guru Mbah Mun, bapak wis nganggep donya wis bar. Nah, jare Mbah Mun malah dhewe ngeten. Alah, donya ora mbok teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane sitok. Ning ndi pangerane ya sitok. Darah modele padha. Modele padha wis mesti donya iki coba. Nak kere dikeploki keremu, nak mulya ya ana sing hasil di donya wis modele ya padha, sing gawe padha. Ya melarat kiai dinyak melarat, sugih kak kecoba babon, kecoba macem-macem jenenge sugih. Lah iya, nak wong liya cobane dihasuti. Nak mulya polah apa? Polah. Itu zaman melarat tak kepikiran dah babon roh. Bareng sugih piye? Tukul kabeh. Lah iya tukul. Semono iku sunnatullah, tenang ae, adepi wae. Oh. Adepi wae. Nah, Mbah Mun nyontokno orang ngono. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ora karuan. Bareng dadi kiai koyo saingan. Lha iya lagi Mansur, zaman misalnya kowe ditakdir alim roh batu awak cucuk. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iya kan iku sunnatullah, nek mati wae Pangeran nggih donya ya ngono. Nyata aja. Biasa wae doang. Lah cara dawuh Bapak niku Pangerane iku sitok. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil la nihayatalah yo. Ning Pangerane ya sitok, ning ndi ya. Darah model-modele padha. Sekolahane kuno lho, bingung ya ngaji, iku sekolahane kuno. Lho, kula ndek kanca penjaga kuburan gimana? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Nak sing model ngono, iku model diusir bojo. Iya apa lho? Nah, iku model diutang, Gus. Iku utange mau samene, nah iku samene roh. Titen dekne niteni nak nganti 5 dino iku samene, nak nganti seminggu samene. Nah, iku model diusir bojo kok roh. Lho, susahe nak dhuwit gak ngono. Sampai wabal raine. Lah nak ziarah kok 10 menit iku normal, Gus. Ziarah kubur ku sunnah, iku normal. Nah, nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat. Akhirnya tak tantang, lu ke teori ora percaya takok iki. Oh, ono pengalaman. Rata-rata bener lho, Mansur. Lha sing jaga kan anak buahku kabeh ning ganti. Yo. Iki rai utang, rai diusir bojo, iki rai roh dene. Gitu mau matur ya kan. Lagi tukang ngetero ya. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Lah nek cara bapak aku kan, lah Sunan Bonang sumpah terus mlaku-mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho, kula nate lho diceritani bapak. Ono wali kok kasef ketemu Sunan Bonang pas ning alun-alun. Ya jeda perkara. Kok ning kono iku ngono. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, no? Tapi dino-dino itu takon. Aduh. Jadi ra ini tadi iki utang iki babon iki. Utang iso nebak den. Nak rai model ngene Gus paling sekitar 10 juta. Eh, nak iku 200 iku sangat. Aduh ya, iso niteni lho. Saking kulinane. Allah karim. Ya ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Buku dia diobong, jebule bener. Tak ceritani Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i udah kenal lucu. Dia ini ngaji ilmu boy, termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya maksud. Wah, ilmu boy. Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Iya karakter, belajar. Terus buku diwaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ono ngene. Walhasil lu ana wong sifate elek, tapi ora tak sebut nang kene ana sing seperti iku kok tersinggung. Tak jane aku roh persise ku. Walhasil iku detail. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i kok ada Al-Um Ar-Risalah ngeten. Nggih. Ora usah tak terangno, pokoke detail. Kalau leren sinau kitab Imam Syafi'i cok nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Khaulal Ka'bah terus radi tak anggap wis bar. Saya sing sinau sak kobere ora serius. Lah kan serius. Kalau sinau ambek sengarang rong tau wis gak ngangkat cara kula. Walhasil ana wong elek ki Mas, ora perlu disebut sifate piye. Dia ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wah, walhasil elek wis. Pasti suatu saat terus dia ini, kan dia ini sinau mulai ning Irak, ning Yaman, ning Mesir, semua negara kan dipuaran. Barang dia ning perantauan, nginep ning wong sing sifate iku. Jebule apikane ra karuan. Keliru kabeh teorine. Dia digokno kamare. Lho, kamar sing digokno dramatis Mansur. Iku kamare putrine, nduk ge mirip, nduk iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalibi dihormati. Digodhogno banyu. Terus mah kitab itu diobong wis seminggu 2 minggu kitab keliru kitab iki. Ternyata iku wong apik. Barang pas kita diobong, dia paham, jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan, mergo ketemu wong apik. Lho lho lho, bayar sik. Tak rewangi anakku ora manggon kamar iku. Tak rewangi bedina iku aku ora kerja mergo ngrumat kowe. Akhirnya kita niku disimpen. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab itu. Mek diobong ke Mansur perkarane. Iya, gak sesuai. Masuk. Brembok wong. Oh, colek. Provokator. Oh, provokator. Kaso sih kaso. Rating ya. Oh, nah, brembok provokator. Oh, nek to wae. Ya rumoto didem lah jera. Jadi mau ngaji ojo kakian ya, ngaji kodok kono bareng. Tapi yen tenan iki, Mas. Kula niku zaman dhisik Joko. Cek Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku ya isik roh apa? Nanti ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo. Jan ning angkot. Tiyang iku Cina. Roh kula langsung diampirno. Dihormati wis pol. Pancen nggih pertama ketemu. Teng ngene perumahan elit. Ya jane ngomong ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Suatu saat Anda ini jadi orang besar. Batinku. Tapi aku rapati kaget orang bener rodene. Lah padha-padha bener bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Jadi aku ora kok. Ya maksudnya aku mboten gumun. Biasa. Mulai Mbah Fatimah zaman Sugeng terus sampai Bapak Mbah Sam mulai riyen jen ben pinter putuku iku iki. Dadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ya kok ngerti yo ngibatin. Tapi aku ya santai, kula ora kiye seneng dhuwit, ayo biasa wae. Kalau kula sini dhewe tak anggap prospek yo. Sembrono yo padha-padhano ae. Ora padha kok di padhano. Jadi masa bebek kita apa? Bareng pamit. Lho lho kok pamit tok. Hitung kabeh. Diuangkan kabeh. Oh, malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Ben dramatis loh. Ben tarife dhuwur. Ora aku dadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kita apa dikekep. Masya Allah, cuma keben. Meh diobong, perkarane ra sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal be kitab dulu. Kok ora. Jadi dekne nyan jarak nginep sing sesuai definisi iku. Jumlah apikane ra karuan. Jadi kitab mukhalif gak lima fil waqi'. Iki ora pas sampe kenya. Ke hari kedua ketiga. Terus terakhir diputusno diobong. Tapi wayahe terakhir apa? Pamit. Bayar. Jebule bayar. Apikane diitung kabeh, godhogno banyu diitung, musir anake diitung. Akhirnya kitab ditutup nelbokno rangsel, Masya Allah, tope kitab diambungi mergo. Aduh. Jawa ora terkenal ya, nek wong Jawa malah ngerti iki mripat opo, mripat juling, mripat opo ngono kabeh. Terus ora usah didruk. Malah tok endi. Oh, bocah kok ora. Ora harus yang bener iki. Ngaji mbek Imam Syafi'i ning alam gaib ngono to ngaji. Kok duka dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Ah, serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe angel. Wes terus ya iki bab jin mumpun rampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusan nemu dhewe. Awalam ya alamu awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngakeh ya alamu tegese ora ngerti sapa ngakeh mungkirul basi tegese wong-wong sing ngingkari anane bas. Ora ngerti ta ora mikir annawa ing satuna wa ta'ala iku alladzi dat utawa alladzi tegese dat khalaqa kang gawe sapa ladzi as-samawati wal ardh. Walam ya'yalan ora kerepotan sapa ladzi bi khalqihinna kelawan gawe samal ardh. Lam ya'jas tegese utawa lam ya'jis tegese ora apes sapa Allah anhu sanging khalqu. Ora ana iku biqadirin kelawan dat sing kuwasa khabaru anna. Wa zidat lan ditambahno al ba'u ba fi ing dalem biqadirin. Ya anal kalam kurun satemene kalam fi quwwati alaysa biqadirin padha karo ayat utawa ngendikan alaysa biqadirin. Jadi gamane ngeten, kowe iku misale bar mindah watu ke gunung rak ngos-ngosan. Bar iku krungu kabar ning rumah sakit. Yo Allah nggawe langit bumi ngono koyo ngono dahsate ya ora ana kabar Allah iku kesel. Jenenge walam ya'ya bi khalqihin. Mulane kan yo ora ana kabar Allah kesel terus istirahat terus jeda. Lan wong Yahudi mangkelno Pangeran mergo darani Setu iku hari istirahat. Kok Allah gawe langit bumi ku 6 dino, terus dino Setu iku Allah kesel terus leren. Nah, mulane terus Pangeran tersinggung. Wong kok darani cara dat kok darani apa kesel. Mulane terus kita nglawan teori-teori sing mungkin dihembusno setan, kita lawan wiridan-wiridan sing diwaos Kiai Mansur wa subhanallah bihamdi adada khalqi. Mereka tadi khayal kita ini tetap mengarah mendukung setan. Ini saya ulang lagi, khayal kita itu mengarah dukung apa? Setan. Setan. Kalian gawe langit bumi koyo ngono normal iku ya kesel. Utawa ora terkendali. Ora terkendali ini kayak misalnya delok iwak lele utawa iwak apa. Kelahirannya kan ribuan gimana sih? Wis ribuan, semua dari anak-anaknya itu ono sistem sarafe. Ya ono sistem elemen. Kadang-kadang kan khayal kita mosok nganti ruwet ini Allah pirsa. Ngelahirno wong filsafat sing jenis kafir, yaiku darani Allah la ya'lamul juz'iyat. Paham ya? Mulane wong iku kok kadang-kadang ku bener koyo kowe ngene iki, ora tau mikir, mangan wareg glegeken, yo mangan wareg glegeken rokokan. Bar iku terus bakas babon mbok apa pokoke daripada kowe diskusi filsafat terus ragu ning Allah sing pirsa ya'lamul juz'iyat. Jadi fase ngene iki wis terusno wae. Sing tapi ngene-ngene wae. Aja fase sing zina, sing nyolong, sing ngene-ngene iki lho, sing ra jelas ini lho. Yo ngaji ya kok. Ya ngaji. Mergo ruwet. Lho, kula bolak-balik zaman sudah tamoni tentang filsafat. Pak Bak, saya ini sudah lama sholat, tapi setelah saya belajar filsafat, saya sekarang tidak sholat. Kenapa? Sampai saya tahu Tuhan itu siapa. Sebelum itu saya tidak mau sholat. Yang Korea kan jenis kiai sing tersinggung lah, aku kiai wis suwe dibodoni wong ini aja, malah beneran Pangeran ora butuh kowe kira sholat. Sesuk malah kepikiran. Pangeran malah beneran. Ya karena orang-orang seperti itu memang harus ada. At-takabbur ala mutakabbir sedekah. Terus saya kepikiran. Saya itu sekian kiai yang saya sowani, biasanya tersinggung. Oh, jenengan ndak? Lah, masalah apa ganggu Pangeran? Masa dunia ora salat kabeh tenang. Malah beneran, anak salat itu malah jaluk aneh-aneh swarga macam-macam. Salat arang-arangnya jalukane swarga, Mbak. Malah beneran ora ono salat swarga nganggur. Akhirnya susah kepikiran deh. Gangguan dino, apa saya sholat lagi? Karena sing ngongkon sapa? Pangeran sama ngono kowe iku wis Pangeran. Kok kowe mati, Pangeran tetep Pangeran. Tapi kowe mati, iku wis ora ono urusan. Urusanmu ning tangane Pangeran, ora ning tanganem dhewe. Mulane alamat ulama ku pinter hujah. Mergo dhisik Sayyidina Ali sering diparani wong ngono-ngono. Saiki ulama udah ora iso hujah. Yo, yo kakean adol. Lha, Sayyidina Ali tau diparani tiyang ngeten ya. Lha, logikane masuk akal. Ya Ali, jangan-jangan kan ketemu wong ateis lah, ya semua apa saja dilakukan, maksiat apapun dilakukan. Jenenge dekne tanpa agama. Ketemu Sayyidina Ali, "Li, ojo koyo kiai sopan nyeritakno bulet." Kiai sopan itu bingung wong nggih Mansur. Ono kiai banget sopane, nyeritakno Abu Jahal. Faqala Abu Jahal ya Rasulullah. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Harusnya dari sing ngaji, Abu Jahal sopan. Kiai ini saking sopane, muni Muhammad gak dinyali. Padahal nyeritakno Abu Jahal. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Saking sopane kiai, mergo dene ra nyali muni, "Wahai Muhammad." Jare kiai sing alim, piye Abu Jahal dadi de akhlak. Alhamdulillah sudah mendengarkan nasihat agama dari guru kita Gus Baha tercinta bersama channel Yuk Ngaji Gus Baha. Semoga berkah barokah untuk semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Sama tak cerita. Kulo sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris. Dekne ku mulyane ku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek isuk muncul buat tinggal turu lho. Kira ta srengenge sing nek isuk muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berhak dendam kok. Le, Cung, Cung, tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Tuh. Mulane wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis, saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolaah. Jebule lampu padhang mbok turu. Kira-kira perasaan piye? Sejel. Mulane aku ya sakake kadang mbek srengenge. Lan kula nu isuk ya melek sing nirakati bocah jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil, wes kepingine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit amit tenan. Untung dia ora hak dendam, tugas tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu nggak mungkin afdal kayak Nabi Musa, kan tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat, malaikat malaikat. Jadi ketemu dia, ketemu malaikat Izrail. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, kan Nabi Idris lucu ceritanya, ora ono sing penting, wis lucu-lucu. Beda kayak Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung mbek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mbek Abu Jahal, baru ribet lah. Nabi Idris gak. El. Mati ku enak to? Ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah, Izrail ini lugu. Lugu, lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kuwe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat itu ora iso mikir. Nah, terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhirnya ketemu malaikat Malik. Lek Malik, aku didono neraka. Lah piye? Ya ben roh ae. Tapi bar iku aku terno swarga, tapi aku kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bar iku swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Lah wong dekne kekasih Pangeran, piye nabi kan kekasih Pangeran. Ditudono swarga. Kan di swarga mau metu. Mau metu, malaikat Malik protes. Lu perjanjiannya kan liwat dok, kenapa ndak mau kembali? Ono ceritanya, kabeh ning kitab-kitab suci sing swarga iku khalidina fiha. Mesti. Wah, akhirnya dipertemukan Izrail ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah Pangeran ku fair, ora ono zat sebagai Pangeran. Akhirnya liwat. Wes Gusti, Pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita, cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait dadani wong munafik, wong fasik ora banyak. Ban tepat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bu swarga kabeh khalidina fiha. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa in minkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lah aku wis liwat kok. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek ora liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne, Lek Malik, aku kepen ra neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nanti terus swarga. Jadi di seberang napa? Ya, malaikat Malik kan sing nguasai neraka ya santai ya tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Ya damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Izrail tuh. Ya tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Ya jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham ya? Ya cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Mulane disebut warafa'nahu makanan aliyah. Jadi Nabi Idris sampai ning swarga nganti saiki. Barokah tadi tiga malaikat di ya cara ora nabi ku rada ngakal ya. Itu nabi. Tapi wong kekasih Pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih Pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah. Bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ora ngaji, cara kasarane salam ora ngaji." Ya wis, akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, wis ning apa? Malaikat apa Malik? Nang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis, akhirnya ya wis. Eling-eling, mulane masyhur. Anak ceritane kiai-kiai malah elek meneh. Ceritane kiai-kiai malah elek niku kula ora roh kitab e, menawa rada bodho ni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti Pangeran. Singkat cerita itu dekne nyeblokno sandal bodom, bareng dibalekno ning donya. "Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga." Ya wis Dris, golek ineh, engko nak ketemu metu. Wareng digoleki ning swarga, swarga kan wombok. Dereng kepanggih, Gusti. Dereng ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takok, "Lah, sandal wis ketemu dereng?" Terus iku. Akhirnya ning swarga terus, mergo barangnya sing karek urung apa? Mulai gue rada bodoh nih, Gusti aku. Bodoh nih sekarang ngono ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu memang melibatkan tiga malaikat tadi. El. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawa aku jabut, aku ben roh rasane. Jajal tok lho yo. Jajal dicoba. Coba wes bareng kabudut, lek malik. Aku ben roh neraka. Yo, wes paling enak dadi kekasih Pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih Pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman ya, Pak. Mana ke wali-wali jadab ya wah, aman wali-wali wis macam-macam kan, wali ono tamu dipisoi, ono wong tetep parek, paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar neraka kabeh. Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati, nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat apa malaikat malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek liwat sesuai prosedur wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwati neraka. Bareng untuk swarga wis ketemu malaikat ridwan swarga. Bareng malaikat malik ngenteni. "Lho, kok gak metu neh?" "Ora ono critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha." Akhirnya malaikat malik, malaikat ridwan sempat bantah. "Lah, kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka?" "Lho, takoki malaikat, aku wis liwat." Iya. Repot. Ya lek liwat, wis tapi mau janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya ning swarga nganti saiki. Oh, bisa ditiru nggih, napa? Nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan yo ora kelas, no? Ngadepi Fir'aun. Bareng Fir'aun wis kalah, Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mana cara Nabi Musa ketemu Nabi, "Kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Fir'aun." Kan. Nah, itu mulane hadza wa qaumun fasalu id fadalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu, malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca guys, takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika. Faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaikah ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum awliya'u. Wa haulal awliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai klasmen. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Fir'aun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Nak Quran iku qadim nggih, nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggal trik ngadepi wa malaikat Malik. Wah, paham ya? Terus jadi Malik, Malik, aku ben roh neraka. Yo jenenge kekasih Pangeran. Kabeh lah sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik, wong jare dolan khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wes wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku berencana swarga petakok Nabi Idris, aku termasuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale? Pokoknya aku sekali ketemu tak kena. Paling udah kayak, aku udah ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakit mbek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tau nangis, "Ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe ya ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rong ditandatangani rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kuwakian turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki, "Ya Idris, ma yubkika?" Sing nangisno kowe iku apa? "Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewane capek, kayak apa sing ngurusi srengenge, kayak apa capeknya." Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye Idris? "Atas nama saya nabimu dan kekasihmu, berilah keringanan malaikat yang membawa matahari." Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, "Ya Allah, kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini?" Didoai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno, mergo sakake kowe. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis. Iki dadi malaikat itu duwe etika, di mukafaah apa? "Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur." Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu Wali, oh, itu awal ceritanya ngono. Jadi gara-gara mau sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah suatu makhluk apa. Misale donga, "Ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turu-turu. Kaya apa ambune pas ngorok." Lah iki sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling, koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud diwobong, tentu Idris Ibrahim ora kelas, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ini hada wa qaumun fassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau secara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mulane teng mriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bangun wa afdaluhum ya ulul azmi. Napa wa afdaluhum ya ulul azmi, karena berat wa hum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal, mestine wa hum Muhammad nggih. Ya mestine wa hum kurang tambah kang wa hum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ulul azmi wa hum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'd. Wis gampangane sing ya sing kangelan luwih afdol. Kula kepen ketemu Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku tak jak goleki sandale sapa? Oh, sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal ini cek gede, nek diceblokno apa? Dom. Seneng dunia nggih ngoten. Zaman sahabat, lu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia juga perangkat kebaikan. Wong syarat jihad وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. Sehingga wong darani seneng dunia itu ya ora aib. Wong perangkat kebaikan. Begitu juga senang perempuan. Dulu itu enggak aib karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru. Semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan siapa? Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah paham, salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu الطيب والنساء. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Nah, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Jadi tapi itu sudah, itu resiko. Dan yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saya naik dewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah rubah. Ya tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustazah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng dunia kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedunyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji itu sing ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam tempel, ora urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe jadi kiai mending ini, aku seneng santri akeh, mesti wong oleh nafsiri. Iya, ben sing salam tempel akeh. Jadi sekarang perangkat suudon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu tuh يد الله مع الجماعة, kalau ingin barokah ya harus rame-rame. عليكم بالجماعة. Jadi sing ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni aku laris pengajianku, wong pikirannya, wah berapa itu hasilnya kan itu. Ruwet ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon. Santai mawon. Kiye kersane Pangeran. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial ya. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean anen, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sakwise kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloknya ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu misalnya kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, oke, muni gak boleh darani dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik Rp100, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur Rp100 mesti gak riba, wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu ora riba tok. Goblok itu juga. Wong dinauzubillah. Ciri utama barang haram itu dinauzubillah. Nauzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya ya. Kan melawan diri sendiri. Ya, saya ingin, kalau bolak-balik nyelesaikan konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80 ponakane sunat diutangi Pakdhene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedetnya didol, zaman itu untuk duit 3000. Ini yang cerita orangnya. Rp3.000. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang, ngurian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomay. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing.